Cok. Nyapa? Be ya Allah. Alise. Jan kaya ular keket. Wong iki. Aku ki karo iki, aku ki karo iki duwe anak iki. Duwe anak iki. Ditinggal masak. Ditinggal mas. Jumuk lipen karo angus delon rupane. Angusan dhewe lek setelahan dhewe delon. Kamu rumahnya mana, Dek? Adem Sari. Oh, Adem Sari. Rumahnya mana, Dek? Janti. Rumahnya mana? Tegal Sari. Tegal Sari. Ya Allah. Ya Allah. Rumahmu Tegalan. Tegal Sari, kok Tegalan. Namanya siapa? Namanya siapa, Dek? Sari. Coba. Apa sabun? Tuh, tenang, tenang. Coba. Sanu. Sanu. Sanun. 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 Sanum. Sanum, ya. Sanum. Ibu. Marfuah. Ya. Indah. Bapak. Bapak. Lek iso jedhekan keri dhewe tak wehi sawer 10.000. Sopo Mbah Buyute bapakmu? Ayo, ora weruh. Ora iso, ora. Mbah Sunari. Loh, Mbah Sunari, nggih. Cek ndutang. Ayo wehi 10.000. Bosa we. Ah, duwo. Ayo, kene tas. Oh, no. Bosa we. Rasakno. Wong aja. Heeh. Rasakno men we. Tambah yos. Kor 10.000 iki apa tambahi? Kowe wis oleh 10.000 saiki tak jedheki. Tak jedheki. Bupati Ponorogo sapa? 10.000. Yos utang yos. Kowe utang. Yo ora balekne ngono. Oh, jalu dicek terus kok. Dewe lagi iki, Yos. Anggapan torok. Torok sik kan endi? Ki aku utang 10.000 sik, 10.000 dite mah. Nggih. Nanti utang aku utang. Yo. Yo. Kan kowe aku utang 10.000 to? 10.000. Aku utang 10.000 to? Aku nyilih dite 5.000. 5.000. Sebutkan suara mbek. Mbek. Ya, iki tak balekne. Lek sebutkan suara sapi. Mo. Oh, yo wis. Wah, dicedek yo omah, dicedek yo ngono. Oke. Wah, nonton. Eh, ada. Eh. Malah didukok tase yo. Wah. Ora ero isine apa? Nangiso karo murup, nangiso, nangis. Yes. Yo. Perhatian bapak tuan rumah. Rene, yes. Panjenengan mengke setelah reokan nyangoni ganongan Agus karo Yusika. Mbok bilih jenengan ikhlas jenengan ibu 10.000. Apa? Kowe yo jalo ijol yo apa yo eneng kok. Ya srene. Nyapa? Berarti mi. Heeh. Ya guyon yo guyon. Iki mang acarane apa? Acare pernikahan Mas dan Mbak. Mbak, heeh nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Mugi-mugi sing rawuh teng mriki lan sedulur reyok demangan demangan khususe kecamatan Budi Pak Siman Siman lan warga masyarakat sedaya mawon sing rawuh bala reyok mugi-mugi teng mriki rezekine tambah lancar amin lali utange amin tambah anake tambah bojone lek gelem Duh ngomong elek loh Yos. Mugi-mugi temantan tekale. Yeah, mugi-mugi mempelai berdua saya doakan menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Dan mugi-mugi sing rawuh teng mriki kula doakan panjang umur. Rezekine lancar. Amin. Uripe mulya. Amin. Selamat donya, selamat akhirat. Nggih. Yos, nggih. Kula riyen. Piye? Anu temanten lanang sinten jenenge? Amanu. Mas Amanu. Amanu dan Mbak. Terima kasih Mas Amanu dan Mbak Anu. Mbak Anu, moke Anu, dalu Anu, dan luar biasa Yos. Amanu ada artinya. Amanu, A yang berarti amanah. Nu, nu, rela dan ikhlas. Kui songkong ngendi, ngono kaya songkong kui. A, amanah. N, N, nagih. Usaha utang ngono utang amanu yang berarti amanah usaha nagih janji lan utang
ruwet. Oh, ngiso ruwet iki iso. Mbak sapa? Mbak sapa, Mang? Mbak sinten? Hah? Mbak Vera. Mbak Vera, Gus. V. V. Apa kayak? V apa L? Mbak Vera nggih. V Vera. Nggih. Mantene ndi, Yas? Vera. V. V. Fatola mata kata. Nggih. Ra. Ra. Ramaido. Ramaido Naga Priok. Heeh. Nah. Nah, yo Mbak Vera TS. Apa TS? Ramaido tak enteni sawerane. Woi, kok. Yas. Kowe mang wis oleh orisinil. Aku yo duwe sing orisinil neh iki. Yo. Monggo, Mas Satrio. Kula aturi sinarah mlebet. Yas, iki kok beda, Yas. Tak rasa-rasane kok enek telalene, Yas. Kuwi uduk telalale. Apa? Sinyal wifi. Wah. Dek, nggih. Ora sah diwingi ini barang to. Kaya kuwi mang lho, gone Yosika enak. Lah kok kowe set lho kok. Lah kuwi cilik lho, Dek. Piye? Lah kok enek beda. Bedane piye? Kowe kaya diedreki banteng. Domongi, wah. Wong iso. Kowe kok sing metu anu lho, Dik. Apa? Jadilan Rainaga. Gayor. Wong iso. Tapi kok gedhi wekmu to? Ya iso ana jelas. Nggon aku lho putih, gagah, gedhi, melincing. Kok kaya druwo. Sopo? Sing ngomong druwo lho, sopo? Nggon kecilin nerincing. Lah wekmu kaya trembesi. Kuwi jadilan. Jatil. Kuwi ya iso mesra. Iso. Jajal nggon namu sik. Agnes. Ya, Mbak Agnes, ya, ditimbali karo Josika. Ya, digarap sing apik. Kisah terakhir 4 tahun tidak ketemu. Inilah rinduku padamu. Agnes Monica. Ha ha ha. Dek Agnes, nes, itu mana bentar? Tuan. Sing mesra ta, Yos? Yo. Dek Agnes. Nes. Aku rindu. Du. Sing wedok ajake kok gila. Wah. Ku pegang tanganmu, belalah dadaku. Aku duduk di depanmu. Aku bilang, I miss you. Kowe kesting wedok. Kowe sing wedok, gender sing wedok kowe. Suara wedok aku. Kowe sing wedok. Meragakne sing wedok kowe. Sing wedok suara wedok, suara wedok. Jessica. Lolo. I
Piye to iki? Ndang to. Ora iso aku. Asa lanang kok. Yo wis wae. Oh. Oh, pergi ya. Pergi ke pantai. Nah, saiki genten aku. Aku iso mesra karo kae kok iso. Druwo sayang, aku 5 tahun tidak bertemu Druwo. Oh, melukan Druwo. Druwo matamu. Wei, ayo celok Druwo ya Dek ya. Kok ana Druwo? Grandong iki. Barang ora Dek. Yo yo. Ki aku mutah. Tegek yo tegek ning aja ngono to, Dek. Mutah. Wes. Mutah. Ngapa, Mas? Lah iki yo wis mesra lho, Yos. Lah ngonamu opo iso ngene? Dadal, ngonamu iso ngono ora? Dadal, ndi ngonamu? Dek, ngadek, Dek, ngadek. Yo. Kira gure dia apa Arab? Oh, tidak berani. Wah, iso. Lagune Thailand iki. Cong Weng Hong. Ya. Toto Andi. Kok iso roh? Hah, Andi. Cah cilik-cilik lho roh lho. Heeh. Kok iso Pak Apo? Tak untung pucet. Anu lho, Yos. Wong batur iki nek pipis kan ning jeding to, Yos. Iki ora mlayu ning buri ning sor gedang ini. Eh, wah iso. Lah ora ngrasakne. Lah semono omas semono gedine iki banyu rene lho. Mesra aku lho to. Apa? Bila kamu di sisiku hati rasa hop hop sing wedoke kok ajak kepuweksa to Yos. Eh, Mbak, atekon. Lah iya. Kowe ngerti. Yos kae gila penafsu jare. Wedi. Oh, berarti kowe ra kira. Senenganmu aja karo Joko. Iya. Yo, ayo Mas. Ayo.
Lantun-lantunnya meledak. Napa mas? Napa? Bil, iki order dealer enek Bil. Mas, ceblok sitok. Matok ketret lho. Ceblok sitok. Metune lombok. Wah, oh, sing mesra tabu. Hasil piye to mas? Kaya kaya mang lho. Ya wes ayo. Eh mas. Eh wedoke metu. Yo, tangane iki anu, lah ngono lho tangane. Tong. Duh. Duh. Canggih kan Bil. Tang. Tutuh. Tang tang. Duh. Terjadi KDRT banci nyemek don ganongan. Piye ijol ora rasane tete polanang iki wedokan yo siji polanang wedokan loro iki opo piye Bel biasane ke wanita kuwi tulane sing apik sing alus ora kaya kowe kok jaran. Sing alus. Panggilan Mas Adar untuk mendekat ke Mbak Dambi. Yo. Aduh, remuk, remuk bel, remuk bel, remuk. Yo!